To ana maneh ing dina Selasa Kliwon. Iku jenenge yen ana jroning wuku dukut iku dina kubur. Iku sing banget ora kena. Wong jenenge wae dina kubur iku ya kudu disingkiri. Sak wuku iku umure 7 dina. Dadi saben 7 dina sepisan wuku iku salin. Oh, wuku niku hitungane per minggu ngoten berarti. Heeh, sak minggu salin, sak minggu salin. Lah ning nggon Sinta, cekake wuku Sinta. Iku yen ana jroning sasi Sawal. Iku jroning seminggu iku wis elek kabeh. Nah. Berarti kedah dihindari. Iya, wis jan wis to luwe-luwe apa kuwi jenenge nang kono kuwi akeh sing ringkel jalma. Nah. Ini yang mendek pirsa kula nih Mas. Mboten saking sanak sederek niki. Iya. Iki kan iki napa Pak di ruang ya Pak? Wah, terus poso sawal. Biasanya sawal kan kata yang duwe gawe dan damel napa mantu. Ya sunatan, ya mantu, ya apa wae. Nggih. Niku wonten dinten napa bulan napa taun niku sing mboten sae damel duwe gawe. Nah, niku napa mawon Pak Dene? Saiki ya nuwun sewu Pakde kurang beken ya to. Mula ya iku mau yen ana kurang luwihe Pakde ya nyuwun ngapura. Dadi iki Pakde menehi conto antara liya dina kang ana jroning sasi, dina sing ora kena dianggo duwe perlu, mligine duwe gawe luwih-luwih mantu. Yaiku upamane conto ing sasi Sawal sing bakal teka iki ya nah. Lah, iku ana ning kono iku sing kena diarani wuku. Iku ya kalebu ning kono. Lah, iku ngene nah, yen sasi Sawal ya to ana ing wuku dukut. Iku aja nganti gawe dina dianggo perlu siji ing dina akad pon. Iku jenenge dina was. Lah wong iku yen luwih-luwih mantu ya to jero wong omah-omah yen isine was samar-samar akeh kesamaran, akeh kekuwatiran kan ora tentrem. Nggih. To ana maneh ing dina Selasa Kliwon. Iku jenenge yen ana jroning wuku dukut iku dina kubur. Iku sing banget ora kena. Wong jenenge wae dina kubur iku ya kudu disingkiri. Terus ana maneh ing dina Rebo Legi. Dan Rebo Legi iku kena diarani dina ringkel jalma. Dadi ringkel iku apes utawa kelemane wong. Ana iku terus ana ing dina Setu Wage. Iku ya dina was. Ana iku. Terus maneh yen ana sajroning wuku watu gunung iku ya ana dina sing ora kena dienggo duwe gawe yaiku ana ing dina Selasa Pahing iku ya ringkel jalma. Terus ana ing dina Rebo Pon iku akeh sambi kalane mula ning kono gampange disebut dina kala. Nah, terus ana ing dina Jumuah Kliwon iku kena diarani dina was lan ya sangar. Iku
terus ana jerone wuku Sinta iku meh sak minggu nah kan sak wuku iku umure 7 dina. Dadi saben 7 dina sepisan wuku iku salin. Wuku niku hitungane per minggu ngoten berarti. Heeh, sak minggu salin, sak minggu salin. Lah ning nggon Sinta, cekake wuku Sinta iku yen ana jroning sasi Sawal iku jroning seminggu iku wis elek kabeh nah. Berarti kedah dihindari. Iya, wis jan wis to luwe-luwe apa kuwi jenenge nang kono kuwi akeh sing ringkel jalma nah. Lah sing apa pancen sing mlijine nang sasi Sawal wuku Sinta iku jroning seminggu pancen lek luwih-luwih daerah dhewe nak iku wis blas ora wani gawe. Duwe gawe apa iku duwe gawe gedhen apa duwe gawe sedeng apa cilik iku wae ora wani. Ngono iku jalaran apa ya iku mau akeh kang sakjroning seminggu iku wis gampangane wong ngomong ciri utawa cacat kabeh nak. Ngono iku jroning wuku Sinta. Ya ta. Terus saiki ana jroning wuku Landhep. Iku ya isih ana jroning sasi Sawal. Lah iku ora aja sampe gawe dina akad wage. Iku ringkel jalma. Terus ana ing dina Rebo Pahing iku dina tali wangke. Tali wangke, sampar wangke iku perbawane meh padha nak dadi ala. Dadi akeh alangane lah. Ngene nak. Racak-racake kaya bab kahanan dumadi ning bab-bab sing ora apik kang ana dina kuwi utawa jroning wuku kuwi, jroning sasi kuwi mau. Ning kono iku ya ana sing sakal nalika pas duwe gawe iku iso kedadian, ya ana sing pirang dina sakteruse utawa pirang sasi sakteruse lagi kahanan mau dumadi. Ngono iku. Lah mulane tak kandhake sing wingi-wingi babakan ngrembug dina luwih-luwih kanggo jeneng mantu, buyungan sak piturute nak iku rumit banget. Mulane Pak Di jujur urung beken. Lah kaya sing dirembug Pak Di iku mung antara liya ngono iku tinggi contoh ana sakjroning sasi Sawal sing arep teko iki. Ngono iku. Berarti sasi lajenge bahas malih. Wah, ya sampai ya iku setahun kan ana 12 sasi nah. Iku ana kabeh dalem upamane Sawal terus neng Solo iku ana besar ana ngono iku. Siapa deh? Lah iku kalebu sasi sing kurang apik. Dinggo duwe gawe dadi sasi dina wuku sing kurang apik iku ana nak. Dadi apa iku bakale sok karo Pakde pengen uga dirembug ana kene. Mulane apa Pakde ku uga yaiku nyuwun saran saka sanak sedulur utawa paring wawasan. Pakde seneng nak jenenge bareng-bareng belajar, bareng-bareng sinau, bareng-bareng rembukan. Ngono iku. Niki niku kan berdasarkan wuku ya Pak De. Lah iki Pak De. Jadi iki mung dasare wuku karo sasi. Nggih. Lek sing mboten seumpami mboten mau asli niku mboten asal kados sura, mboten sura niku mboten.
upamane Sing pasti. sura terus selo. Soalnya mboten asal. Iya, tapi iku ya ngono nak, iku yen daerah dhewe kene. Ngono, soalé ngene nak, kala-kala Pakde ya nate mireng sasi selo neng kecamatan kono, desa kono duwe gawe iku ya ana. Ngono iku mligine neng wilayah dhewe luwih-luwih neng desane dhewe. Nasi sura selo iku ora wani banget. Lah, toh ana meneh ing sasi mulut. Iku ngono iku ya jarang wani nak. Nggih Bapak kersane mboten kepaten obor. Matur nuwun nak. Ya itu sawetara babagan dina sing kurang apik kanggo duwe gawe Pakde sawetara gawe sakmono iku kanggo conto besok dina sing teka kena diteruske maneh nah pengine pengine Pakde ngono. Dadi malah besok ki pengen sasi apa sing ora kena pas dina apa sasi iki sing ora kena dina apa ngono iku ana nak. Matur nuwun Pak De. Iya nak. Pun diparingi wangsulan. Ya. Kula gadah pertanyaan malih mungkin kula. Ya. Muga-muga nyimbuli wawasan. Nggih, Senajan to isih enom umure ning yen iso duwe panemu sing sepuh sing kena digunakake marang sanak kadange dhewe nak. Nggih. Ya wis ya nak, sawetara ngono Pakde tak pamit dhisik. Nggih. So iso kepethuk maneh. Nggih. Iki ampun supaya di like, di subscribe, di napa, di share, di bagikan ya Pak De. Nggih, matur nuwun.